usumaning bangsa enak bangsa bangka entekan abab bangsa bongko kowe sing joget ya kene ya kene Mas kene Mas kene ayo cah bagus cah bagus Ndek di ngene. So nek gede dadi apa le? Lho kok malah lungguhe tak idoni lho iku. Madepe rono lho cah bagus. Baik. Kok madhep rono. Tuh nutupi kancane. Rada rene. Lho sing gendar malah ra ketok. Rada rene. Kowe kok nglangkai aku. Lah, pintere. Ben suwenane Mas Santo wayange didek-idek. Kono nang kena. Pun ayo Nduk diangkat ya. Ayo diangkat. Kuwi lho Mas diangkat wong papat ayo terus Nduk. Neno. Sriwaning mustika toka labah tresno larasa Layopne Mas mati marang raden Seragenan Wiratoyo kanggo prasaja anandur Ranti Sriuni katandra sarone siji Mas ora rangkep kadange pribadi Wirat Moyo putranira sira langit Adipati Tuban Sri Nengabo Rame Api Wasapati Nalikane Tapopan Mabdo Alago Dorangati lawan minat Dinggo Tresnan delirat Moyo Sinak Titin Ning rorosi Hone Senadyan Ragutne Mas Rateng Wisma Alabuh Negara Lilo Shalala la Sriwening Masrika Toka Labuh Tresno Lan Saboyo Pati Marang Raden Wirat Moyo Kanggo prasaja Anandur Branti Neno. Teng pundi? Ya. Lah dirasa ayo. Lah nggih kula pun teng mriki. Lah nggih pun. Ayo lanjut Dek Nano. Sriwening datang grahita Kangreneko kadange pribadi